Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Wa salatan wa salaman ala sayyidina Rasulillah Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu dahu wa wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Ma'asyiral mukarramin, para alim ulama, para kiai, pejabat pemerintah ingkang kula hormati, para pengurus Nahdlatul Ulama, Muslimat, Fatayat, Bansar, Ansor, Ibnu PPNU, Perjuangan Wali Songo Indonesia, Laskar Sabilillah, Kabupaten Tegal. Alhamdulillah, teng Tegal niki sampun dibentuk, sampun dilantik Perjuangan Wali Songo Indonesia, Laskar Sabilillah. Alhamdulillah. Niki ingkang dipun percados kangge berdiri di depan ada dua orang kangge teng Kabupaten Tegal, yaitu adalah sosok yang sudah dipilih semasyarakat Tegal. Dengan jengane kula sosok terbaik, yaitu setunggal sederek Kyai Siwang nomor kaping kali Kyai Khairuddin sebagai Komandan Laskar Sabilillah Kabupaten Tegal. Mugi-mugi masyarakat Tegal segoyo bareng-bareng rempeg ayu pada berjuang dari PWI Laskar Sabilillah kangge masyarakat Tegal, kangge bangsa, kangge agama, kangge negara, kangge leluhur, kangge sejarah, khususnya kangge Nahdlatul Ulama. Para syirek, para rawuh, para sedulur, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, hadirin, hadirat, nahdiyin, nahdiyat, ansarin wal fatayat, masyarakat Kalisoka, Duku Warung ya. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu niki kula saged rawuh dumateng panjenengan sedaya silaturahim kanggo bareng gendu-gendu rasa terhadap sesuatu ingkang wonten dumateng Indonesia kang lagi hangat wonten dumateng Tegal. Kina pembedan. Sebab nopo? Sebab masyarakat Tegal sedaya ki sami demen ing Kanjeng Nabi, demen ing Kanjeng, panjenengan sedaya maring Kanjeng Nabi demen napa ora? Mesti demen. Lah wong Indonesia iku, wong Tegal iku bukan sekedar cinta kepada Rasulullah, tapi cinta kepada sesuatu lambang
kedekatan dengan Kanjeng Nabi. Lagi wingi anak wong keliling gawa jarene rambute Kanjeng Nabi, ya wong Indonesia seneng ora kira-kira. Ana maning gawa sandale Kanjeng Nabi. Lah wong Tegal ya seneng ora kira-kira. Nganti ana wong sing ngomong, "Ki dekene Nabi wong Tegal, sapa sing arep tuku? Wani apa ora 200 juta?" Ya glotak 200 juta. Wong dasare demen marang Kanjeng, saking demene sampai gampang dihapusin ning wong iku. Nggih napa mboten? Jadi dasar demen marang Kanjeng Nabi ku salah apa ora sih Gus? Ora salah. Wong Tegal iki ora salah. Ora salah. Wong demen marang Kanjeng Nabi kok salah ning ngendi sih? Kene mboten. Lamun gue agama ya ora salah. Wong jarane Kanjeng Nabi ngendika, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ora bakal sempurna imane masyarakat Tegal, masyarakat Kalisoka kecuali angger nyong didadekaken marang sampean kabeh sing paling didemeni. Ngungkuli wong tua lorone, ngungkuli anak-anake, ngungkuli manusa kabeh. Berarti sampean kabeh iki imane ora bakal sempurna kecuali ndadekaken Kanjeng Nabi wong sing paling didemeni marang sampean. Mulane jare Imam Ghazali ngendika sing arane demen marang Kanjeng Nabi iku termasuk syarat iman. Syarat kesempurnane iman. Tanpa demen Kanjeng Nabi, imane panjenengan sedaya ora bakal sempurna. Jadi demen marang Kanjeng Nabi salah ora? Ya ora salah, malah kuwi syarat imane kula kali sampean. Kina pembuatan. Para sedherek, para rawuh, para sedulur sedherek mawon. Cuma pada waktu tahun 1832 tahun 1832. Jarene siapa sih Gus sampeane? Jare Profesor Kiai Haji Agus Sunyoto, seorang sejarawan muslim asalnya saking Surabaya yang mendapatkan penghargaan damel buku Atlas Wali Songo tahun 2014. Sanggur nyong cerita kayak ora bakal ngerti sekali dirongokna bae. Kene mboten. Wah, Agus Sunyoto mentis khusus orang bisa dipikiri mana sampean mikir Agus Sunyoto, mikir utang durung dibayar beketer sampean. Nggih napa mboten? Ki jare Ki Agus Sunyoto ngendika tahun 1832 iku Belanda mendatangkan orang-orang dari Yaman. Di antaranya adalah kaum Ba'alwi sing dikenal marang sampean Habib. Lah iki para rasul Belanda begitu mendatangkan Habib sing Yaman, sing Hadramaut Tarim, tampangnya tampang Arab, cungure dawa-dawa. Wong Tegale kaget apa mboten? Ya ora kaget maning. Deleng cungur dawa ngemek cungure dewek blesok kaya kowe terus kaya kowe. Kok saya nemen bainas sama iwas sumur. Gina apa mboten? Kim Belanda ndugikaken Ba'alwi klan Hadramaut, klan Ba'alwi dugi ning negara Indonesia di branding, dipaicap, di label. Apa labelnya? Ini adalah cucunya Rasulullah jare Belanda. Wong Tegale matae picok kabeh nganti 200 tahun ora melek-melek. Nggih napa mboten? Baru wis duwite entek kabeh nembeke pada melek kabeh. Nggih napa mboten? Lah iki para syrek propros dulur, niki supaya sampean paham. 1832 itu kenapa Belanda niku ndugekaken Ba'alwi sing Hadramaut teng Indonesia
dicap label putuhe Kanjeng Nabi. Sedangkan sedurunge 2 tahun sebelumnya tahun 1830 sampean kabeh ngerti Pangeran Diponegoro ditangkap ning Belanda. Sopo si Pangeran Diponegoro? Nggih Pangeran Diponegoro niku Sayyid. Wong jenenge beono Sayyid iku. Lho Sayyid iku sopo? Ya wong Arab. Sayyid iku sopo? Ya putune Kanjeng Nabi. Diponegoro niku dengan pasukan Indonesia mengadakan perlawanan terhadap Belanda, meneruskan yaitu leluhur-leluhurnya di antawise Sultan Agung kawit abad ke-18. Iku jare Profesor Dr. Snuk Hogronyo. Profesor Dr. Snuk kenal napa mboten Bu? Ora kenal? Ya pada bari nyong ora kenal. Ora usah kenal maning lah baru wong kaya kowe. Profesor Dr. Snuk Hogronyo ngendika perjuangan perlawanan masyarakat pribumi ning Belanda iki ternyata dipimpin ning para sayyid. Sopo sayyid? Sayyid adalah keturunannya Muhammad. Jadi angker kaya kue berarti Profesor Dr. Snuk Hogronyo iki wis ngerti ning sayyid. Nih wong Profesor Dr. Snuk Hogronyo niku nyamare dadi wong Islam kok Haji Abdul Ghafur kue arane. Ning Quran apal, ning hadis ngerti, ning tafsir faham. Liki ngomong, ki perlawanan perjuangan Indonesia yang dilakukan oleh masyarakat terhadap pengusiran Belanda ini adalah dipimpin oleh para sayyid. Berarti Profesor Dr. Snuk Hogronyo ngerti maring sayyid, ngerti maring putuhe Kanjeng Nabi. Berarti Profesor Dr. Snuk Hogronyo ngertos bahwa saja ning Indonesia iki akeh sayyid. Logikane mlebu napa mboten? Gitu. Angger seumpama ning Indonesia iki ora ana sayyid, ora mungkin Profesor Dr. Snuk Hogronyo ngendika sayyid. Sayyid iku sapa? Putune Kanjeng Nabi. Lah niki para syarek para sedulur. Maka Profesor Dr. K. Agus Sunyoto ngendika tahun ya 1790 tahun pinten? 1790 itu di Hijaz terjadi pemberontakan yang dilakukan oleh orang Wahabi terhadap Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akhirnya kiai-kiai ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah dipateni sedoyo. Akhirnya iku wong sing ning Mekah ning Madinah. Mekah Madinah iki jare jaman bengine disebute Hijaz. Melayu kabeh wong Hijaz iki diantarane para sayyid. Melayu ning ngendi? Ning Indonesia. Tahun pira? 1790. Kenapa Melayu ning Indonesia? Karena ning Indonesia sedurunge memang wis akeh sayyid. Toli angkor takon sayyid iku mancing ning Indonesia, mlebu ning Indonesia kapan sih? Ono sing ngomong abad 11, ono sing ngomong abad ke-9, bahkan ada yang bicara abad ke-3 Hijriyah sayyid wis mlebu ning Indonesia. Karena di antawise adalah Pangeran Jambu Karang sing ana ning Bobot Sari Purbalingga niku termasuk sayyid. Para syarek para sedulur. Tahun 1790 iku para syarek para sedulur sayyid dari Hijaz itu pada berdatangan kembali. Gelombang kedua dan ketiganya menuju Indonesia karena nih Indonesia wis akeh sayyid.
Sayyid tekoni Indonesia iki kawit abad ke-3, kawit abad ke-9, bahkan abad ke-13 iku para sayyid kawit zamane Syekh Jumadil Kubro tahun 1280 sekian. Iku para sayyid wis kolaborasi bari wong Jawa mendirikan kerajaan Islam Jawa, mendirikan kerajaan Islam Aceh, mendirikan kerajaan Islam Kalimantan, mendirikan kerajaan Islam Sulawesi, mendirikan kerajaan Islam Maluku. Ya Syekh Jumadil Kubro, Sunan Gunung Jati, Sunan Bonang, Sunan Giri, Sunan Kalijogo, Sunan Muria, Sunan Kudus napa malih niku kabeh sedaya para sayyid sing asal usule asale sing Hijaz. Nah, niki pen sampeyan paham. Mila para syarif, para rasul, para sayyid dan para syarif itu akhirnya sampun kawin kali tiang Jawa, sampun kawin kali tiang Sumatera, sampun kali kawin sareng tiang Maluku, tiang Kalimantan, tiang Melayu, tiang Sunda. Milo akhirnya para sayyid iku akhirnya sungguh darah sayyid asale sing Arab, darah Arab Hijaz, tapi margi ibuwe wong Jawa akhirnya tampang Arabe ilang. Akhirnya ning Indonesia akeh ke wong darah sayyid, darah syarif mung iring-irunge pesek-pesek, irunge blesek-bles. Lah iki salah penilaian daripada orang-orang Ba'alwi terhadap para sayyid dan para syarif, akhirnya kletor, akhirnya dihancur nama Gusti Allah gara-gara melecehkan para sayyid, para syarif, dianggap duduk putune Kanjeng Nabi, ngerasane dheweke sing putune Kanjeng Nabi, orang ngerti sayyid bari syarif, walau kanat irunguhum blesekan, walaupun irunge blesek, kulite busem, tapi darah sayyid ora bisa hilang nanti dina kiamat. Ngerungkat sedaya kowe sing kawit timur sampai barat ke Ba'alwin TKB. Walat marang sayyid bari syarif iki. Seorang sih dirongokna kari di orang usah dipikiri kari dirongokna baik. Faham napa mboten? Faham ora faham sing penting mantuk. Para syarif, para rawuh, para sedulur sedaya mawon niku. Lah niku para syarif, para sedulur. Niki realnya seperti itu. Lah kemudian mengadakan kisah Sayyid pada waktu 1790 itu bertemu dengan para sadah wali songo. Sadah yaitu adalah sadah sing disebut Alawiyah, dudu Alwiyah. Alawiyah niku Sayyidina Ali. Nek Alwiyah niku Alwi, niku Ba'alwi, niku Habaib. Sadah wali songo para sayyid sing Hijaz niki berkolaborasi dengan orang Jawa melawan pertentangan dengan Belanda. Para profesor melawan Belanda, memerdekakan orang Indonesia dari Belanda, nganti Sultan Agung mengadakan peperangan dheweke ngintil, nganti Diponegoro perang. Begitu Diponegoro tertangkap, maka para pejuang Indonesia lan para sayyid, para syarif itu menolak untuk tunduk terhadap Belanda. Pada kabur sedaya, pada ngumpet. Mila aja kaget, kadang-kadang ono sayyid bari syarif kuburan ning pucuke gunung. Ono ning kadang-kadang desa kampung sing orang ngerti sampai aneh. Apa sebabnya? Ini karena beliau itu melarikan diri karena menolak untuk tunduk dengan Belanda, memerdekakan Indonesia. Lagi para syarif, para sedulur sedaya mawon, setelah ning kono Diponegoro ditangkep, kemudian setelah para syarif, para sedulur sedaya mawon, para sayyid, para syarif niku padha ngumpet kabeh sebab arep dipateni maleng Belanda. 2 tahun setelah itu, yaitu tahun 1832, penangkapan Diponegoro tahun 1830. 2 tahun setelah itu tiba-tiba Belanda mendatangkan Ba'alwi dari Yaman, dari Hadramaut, di branding, dipai label putune Kanjeng Nabi, kiye sayyid sing bener, kiye syarif sing bener. Wong Tegale mripate picek kabeh. Paham apa ora? Paham napa? Jadi maksudnya Belanda sampean ngerti apa ora? Jelas kowe. Gina mboten? Dadi nek artine apa? Karena Belanda di kerepotan.
ngadepi perjuangan para sayyid, para syarif, campur bari wong pribumi ke memerdekakan Indonesia, dipimpini Diponegoro, dipimpini Sultan Agung, perjuangan Ani Sultan Hasanuddin, Pasuruan Gunung Jati. Apa itu para syarif, para sedulur? Belanda pripun cara menghentikan itu, cara membelokkan kekuatan masyarakat supaya ojo ngintil ning sayyid, supaya ojo melu marang sayyid, supaya dipalingaken arai ojo ning sayyid Bari Syarif. Maka 2 tahun setelah Sayyid Bari Syarif dikejar-kejar dipateni, padha minggat kabeh nganti arane dirubah, aran Arabe diganti aran Jawa sedaya. Mira kabeh Sayyid Bari Syarif mesti ning kono arane diganti aran Jawa. Maksude napa ben ora ketangkap ning Belanda? Napa mali irunge wis irung blesek, tampange tampang Jawa. Mula nyong aja kaget sampean kaya Pangeran Purbaya. Niki mesti niki aran Arabe niku asli wonten niku Pak. Amangkurat niku aran asli wonten. Wong sing jenenge Amangkurat ku amangku, ana buono art niku moto sing bahasa Arab al ardu bumi, Amangkurat sing yang memangku bumi padha bari mangku bumi. Amangkurat niku amangkul ard. Niki para syarif, para sedulur sedaya mawon. Mila para sayyid, para syarif dikejar-kejar, tiba-tiba Belanda membawa Hadramaut, orang-orang dari Hadramaut, orang-orang Yaman, para syarif, para sedulur, yaitu adalah kaum Ba'alwi dan Masyayikh, khususnya kaum Ba'alwi, lah kok di brandingin kono putune Kanjeng Nabi. Lu sampai ada wong Tegal ngantel kabeh, apa sih irunge dawa-dawa sih? Jenggote dawa-dawa, tampangnya bagus-bagus, gede dhuwur, apa maning nganggo udung-udung gedene seban traktor, tas bene sekelapa-kelapa, sorbane numpuk telu, nganggo jubah kayak Batman arep mabur. Wis entek kabeh kowe Tegal. Kinapa mboten? Para sedherek, para sedulur sedherek mawon ki, akhirnya para sedherek masyarakat Indonesia buta selama 200 tahun. Berpaling ning kono para sedulur ngrasa ngintil dumateng habaib iku adalah ngintil ning putuhe Kanjeng Nabi berdasarkan isbat, yaitu adalah brandingnya saking londo. Maksudnya apa? Ini maksudnya adalah untuk meredam pergerakan kaum pribumi yang dipimpin oleh para sayyid, para syarif, yaitu diperintah supaya ngintile marang habaib sing ana ning Yaman. Sing nyatane sapa kowe habaib sing Yaman? 200 tahun panjenengan mripate wutuh, angger Gusti Allah orang buka sampean kabeh ora bakal ngerti. Tapi para syarif, para rasul, wa makaru wa makarullah wa makarallah wallahu khairul makirin. Wong sehebat-hebatnya gawe rekadaya, gawe rekayasa sehebat apapun, tapi Gusti Allah Ta'ala lebih hebat rekayasa, Gusti Allah Ta'ala lebih hebat strategi. Dibuka nih kono ilmu pengetahuannya, dibuka nih kono datanya, manuskrip sampai teknologi dibuah dengan teknologi DNA. Ternyata baru kita sadar, ternyata kaum Ba'alwi itu genetikanya sama dengan Belanda. Itu artinya pada tahun 1832 Belanda mendatangkan Ba'alwi, ternyata mendatangkan saudaranya sendiri. Ki angger nyong ngomong kenen dudu berarti nyong sengit ning Habib, ora ente aja salah paham. Nyong lagi ngomong Habibku senyatane kayak kiye. Lha sampean ngomongnya kayak kiye ora. Nyong bad arep nerangaken Mas Limbat iku uripe ning Jakarta, peke wong Tegal ya. Sampeyan ora percaya kok ngomongnya wis lulu gue ora, ari ngomong tak lulu gue iya, tapi asline wong Tegal. Ora percaya ora wong Tegal, takon ben Mas Limbat. Umayana kan Tegal kaya sedulure akeh. Nyong lagi ngotot kayak kue, ora berarti sengiting Mas Limbat, ora lagi nerangaken bang sampean. Ora usah dipikiri lah kari dirongokna baik. Faham napa mboten? Faham napa mboten? Lah iki. Mila para sedherek, para sedulur sedaya mawon. Angger seumpama kula kari Ki Imaduddin niku membahas tentang masalah nasabe Habib, iki dudu berarti nyong sengiting Habib. Nek sampean kabeh ngerti apa maning nyong ngerti, yo ngerti nyong nggih. Lung sesama umat Islam ora uli ku geding-gedingan semit-semitan, tapi perkara sing ora bener ku kudu dijelasna marang sampean. Sebab jare Gusti Allah Ta'ala wala talbisul haqqa bil batil wa taktubul haqqa wa antum ta'lamun.
Kowe kabeh aja lok nyampur-nyapur perkara sing hak bari perkara sing batil. Aja lok menyembunyikan perkara sing hak sementara kowe ngerti membiarkan masyarakat hidup dalam kesesatan, membiarkan masyarakat hidup dalam kesalahan. Iki mengkone nyonge dilandrak, nyonge bakal ditakoni marang Gusti Allah Taala yang ora bisa jawab. Mila kudu dijelasaken urusan sampean ngerti monggo, orang ngerti monggo, nerima monggo, orang nerima. Urusane Gusti Allah dudu urusane nyong. Wa ma alaina illal balaghul mubin. Tugase nyong iku padha bari tugase para nabi, mung nyampeaken marang sampean. Ki sing bener kaya kaya. Gina mboten? Ngintil tergantung Gusti Allah kok jenenge hidayah kok ora bisa dipaksa. Gina mboten? Lagi para sedulur. Maka dari itu aja diarani nyong sengit dudu. Apa sebabnya? Iki sebabnya para sedulur ternyata di dalam perkembangan klan Ba'alwi semakin jelas menunjukkan bahwa mereka semua adalah jauh sikap tingkah lakunya dari ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Iki lamun diumbar kesampeane kayak kue sing rusak ning kono dudu awake sampean tok, sing rusak dudu negara bangsane sampean tok, agamane sampean tidak syariat akhlaknya rusak sampean. Curang ngantel. Ono sing ngomong ke Oknum Habib ngomongaken Mbae nyong kiye bisa mi'raj marang Gusti Allah sedina ping 70, Kanjeng Nabi selawase urip mung ping sepisan. Ki ngomone mbae dhewe kuwi bisa mi'raj ketemu bari Gusti Allah ping 70. Berarti artine iku ono Habib sing luwih hebat ketimbang Kanjeng Nabi. Iki angger diumpar ning Tegal, akidah sampean rusak napa mboten? Rusak napa mboten? Takoni rusak be jawabe glenggang-glenggem kecing-kecing nemen wong kali sok ngadepi Ba'alwi berwani. Rusak napa mboten? Rusak napa mboten? Ini yang ditolak oleh saya itu akidah sing ora bener iki. Ba'alwi Habib aja lok ngajari wong Tegal di masalah sing ora bener. Wali Songo ngajari wong Jawa niku kanggo agama sing bener ke dirusak ning model potongan kayak kue. Sing wonge pinter ora maca kitab ora bisa, malah kaca maca kitab sing kiri ning kanan kowe maca majalan dasmu. Maca Quran ora bari tajwid. Wis kayak kue urip sing bener yang ora apa-apa wis bokatan sampean lagi dimulyakna marang Gusti Allah, tapi aja lok doktrin masyarakat ora bener. Gino mboten? Para syirik para sedulur iki ngajari. Ono sing ngomong maning kaya kiye. Iki Oknum Habib ben sampeyan ngerti. Al-Faqih Mugaddam termasuk Al-Habib Muhammad Ali Ba'alwi iku adalah bisa ngatur wong mlebu swarga. Gusti Allah angger mlebuaken ning swarga niku izin dikit ning Faqih Mugaddam. Niki sesat napa mboten, Pak? Berarti Gusti Allah kalah dengan Habib, Pak. Yang ora ditamplek ngono cangkemmu mungkin ora bakal mari model kayak kowe. Rusak niku nang sampean. Gino mboten? Rusak nang mboten? Ono maning para sedulur. Cerita ning kono ngendika, ono wong sing demen marang Habib. Begitu dheweke mati Habib nyumpelaken surate ning ning soren dase. Ngomong ngendika, "He fulan bin fulan, aku ngerti kowe ora pernah sembayang, aku ngerti kowe ora pernah puasa, aku ngerti kowe senenge zina bernyolong, aku ngerti wong kuwi dosane akeh, tapi karena engkau cinta kepada Habib, nih tolong sampaikan surat ini kepada Mungkar Nakir. Kamu sampaikan surat ini kepada Mungkar Nakir, kamu masuk surga tanpa hisab." Habib bisa ngatur Mungkar Nakir, bisa mlebokaken ning swarga. Iki rusak agamane sampean, rusak wong Tegal. Kanggo aku orang mangap-ngambek ngomong kayak ke wong model potongan kayak kowe dian terus ya sampean. Kayane tok jenggote dawa wis cukur belah sampean jenggote. Jenggote dawa kongkon berjuang ora gelem ning Quran ora ngerti ning kampung nyong ya akeh jenggote dawa ora ngerti ora gelem berjuang sapa? Ya wedhus kacang mo. Nyong ngertaken rusak apa ora? Rusak apa ora?
angker sumpama ono semua ajaran sing kaya kuwe diterapkan marang wong Islam profesor ngerusak agama. Habib maju ning ngarepane nyong, ayo maju pertanggungjawaban ning ngarepane sampean. Ngapa sampean kaya kuwe? Apa maksudnya? Saya tanya, dari mana Anda dalilnya? Kalau seumpama mungkar nakir bisa diatur marang Habib. Ojo ngerusak akidah wong. Angker nyong ora mangap-mangap model kayak kita manggut-manggut terus itu. Ya gulune wis rusak sih. Kayak boneka ning dashboard mobil. Ora oleh anak kejulukan mantuk kejuluk maning mantuk terus sampai kerjaan. Ono kiai teka ora weruh kiai wetenge lagi kencot ora dipai mangan malah dipai tisu. Wong kali sokai. Mungkin apa mboten? Berarti artinya apa? Iki duwe asumsi ngajari ning sampean kabeh. Berarti nyong ora usah sembayang, nyong ora usah puasa, nyong nglakoni apa bae oli sing haram-haram dilakoni. Asal nyong demeni Habib pasti mlebu swarga. Iki syariate rusak apa ora? Kayak gue dituruti marang sampean. Sok ngomong apa sampean sing muhibbine? Yang arep takon wis model kaya kowe bener apa ora? Ora bener. Ngapa sampean niku apa mempertahankan perkara sing batil kok jadi pertahankan sampai umat Kanjeng Nabi apa duduk? Ora usah dipikiri kali dirongokna bae. Mikir apa sampean? Mikiri Islam kus kaya nemen mikiri Islam wong kali sok patungan mulut dan ora gelem sampean. Ono kaya tok kabeh ora dibayar apa-apa mikiri Islam. Dirongok kenapa wis engko angker wis kesel ya prakat dewek mater tekani kene ora dipae mangan ora apa ngenes nemen ki jadi kiai kali sokaya pantesan ku ustad-ustad kiai ora nan sing lemu kowe lemes-lemes kayak tenan ning masuk anginnya padha keringape wong sampeyan medit-medit sih Pak ya para syarek para sedulur sedaya mawon mungkin apa mboten rusak niku Pak Masya Allah. Para syarif biarkan itu Habib melakukan dosa, biarkan itu Habib melakukan maksiat. Dia itu adalah makhluk yang akan disucikan oleh Allah karena keturunannya Rasulullah. Rusak agama ke rusak kita kayak gue. Gini mboten? Masya Allah. Kebaan iku makhluk sing jebole sing ngendi sing ngomong kayak ya. Wong Tegal mantuk bae iki gulune pengen tak sekrup bening nyong ayo ya. Para syarek para sedulur, ora bener dan sampean harus bicara berani. Itu tidak benar. Sementara iki sing wani iki ora bener mung perjuangan Wali Songo Laskar Sabilillah tok ya. Nganti toko ning NU ini masih glem pengurus NU kayak gue. Sampean wong NU apa dudu sih? Mungkin apa dan? Ya masalahnya udah kayak ini, mukanya kampleng sisan. Dan dasar uang kecing kayak gue. Habib disengkol ngamuk-ngamuk. Perangsane fitnah apa fakta saja faktanya ada kok fitnah. Acong bolak balikan fakta kenyong bari kiamat ki lagi difitnah ku ya fitnah ki umbaran urusane Gusti Allah kok Kanjeng Nabi pe difitnah sing beres Gusti Allah ora wedi ora la takhaf la tahzan innallaha ma'ana al haqqu min rabbik sing arane hak iku saka Gusti Allah nyong ora wedi kowe Pak lamun ana fitnah Gusti Allah sing bakal ngancurna fitnah kowe sampeyan niku pengurus NU Banser nyong arep takon kowe iku Banser apa pengurus NU atau duduk? Ki sing ngrasane dadi pengurus NU sampai wong NU apa duduk jawab? Wong NU apa duduk? Ki Banser sampai nganggo loreng kayak kowe anggur ngomong ke nyong adalah garda depan pembela ulama pembela NU kayak kowe. Yang arep takon. Sampean iki NU sejarahnya dibelokkan, dipalsukan, Anda diam. Kowe orang bela. NU kiyaine dielek-elek, kowe meneng bae. Mbah Hasyim Asy'ari dibodoh-bodoh marang oknum Habib, kowe meneng bae. Gus Dur dibuta mata, buta hati, dielek
meneng bae. Gus Dur dielek meneng bae. Ki Ma'ruf Amin dibabi-babi marang Habib, kowe meneng bae. Pada waktu Gus Yakut lagi wingi di iblis kowe meneng bae. Tapi angger Habib disenggol kowe ngamuk-ngamuk. Nyong arep takon sampean ku wong NU ta dudu, takon nyong kaya NU plempang-plempang kaya kowe tendang siji kowe. Gini mboten? Masya Allah, kowe iku atine ngendi? Sampean ku atine ngendi? Ki Ma'ruf Amin iku diomong babi, Pak. Yo ngarep takon sapa Ki Ma'ruf Amin? Kiai NU apa Kiai Muhammadiyah? Siapa iku Gus Dur? Gus Dur iku Kiai NU apa Kiai Muhammadiyah? Siapa itu Gus Yakut? Gus Yakut itu pimpinan Wahabi, pimpinan HTI, apa pimpinan DP Ansor? Di iblis, di ele, dijatuhkan muruaknya, NU-nya dibelokkan sejarahnya. Anda terdiam, tapi ketika disenggol Habib, Anda marah. Iki NU palsu, ya sampean ge. Dikatokaken ning Gusti Allah, NU ono sing asli, ono sing palsu. Kowe kaya kowe. Katon kabeh. Bisa jaka alasan sampean. Arep berjuang ku akeh alasan. Moko ning Gusti Allah tekan ning akhirat la ta'tadziru, ojo akeh alasan sampean. Kenapa mboten? Lah niku para sedulur. Milone para perjuangan Wali Songo Indonesia ini untuk meluruskan sejarah ini kulo kultur NU, kulo kabeh apa kiai-kiai kultur NU tidak bisa berharap banyak pada Banser, tidak bisa berharap banyak pada pengurus NU, bahkan banyak pengurus NU yang melarang orang-orang mencegah masuk PWI dan Laskar Sabilillah, tapi kita berdiri membuat pasukan untuk melindungi NU dengan cara kita. Sebab apa? Kowe sing ngerasane dari pasukan menang baik, ngenteni kowe entek dingin NU. Faham nang mboten? Jadi tidak ada alasan. Sebetulnya yang di garda depan itu adalah NU. Wong sing dielek-elek NU, yang jadi korban masyarakatnya NU, sing nyucup-nyucup sikile wong Yahudi Habib niku NU. Sing ngombe, nguncuk, nginum idoni banyu didoni Habib. Cok, wis kaya kowe kon bayar 200.000, kowe wong NU kabeh. Uang ora bisa ngaji, ngelek kiai anggur ngomong omongannya kasar, sikap tingkah laku tidak mencerminkan apa maning butuh Kanjeng Nabi, mencerminkan umat Kanjeng Nabi orang, tapi isi gile dicucup-cucup, sing nyucup sapa wong NU, bakal niku korbane akeh wong NU, sebab wong Muhammadiyah ke ora seneng Habib, wong NU seneng, NU meneng bayan.